Sek, Gas. Yo. Apa? Palem rek. Iki apa iki biasane ngarep omah? Aku duwe ning omah tapi ra dhuwur-dhuwur iki. Terus ana sukete yang isor. Kan ya mari iku di sini kucing karo. Heeh. Kucing. Yo sendiasu to. Asune yo kiri-kiri ae. Indo, sasaran dulu. Indo. Aku pernah. Ngarep omah. Heeh. Pur. Walah aku mayur. Nek tau ngono ramual yo. Moto-moto di orang masyarakat kan mangan kan makan mangan ora ento itu nek bengi mesti peteng yo. Enggak. Iki lek bengi Padang. Lho iya aneh pertanyaane. Masa laut bae bengi pete bengi Padang. Praune lambat tengah. Ngawep. Beli Indo nggak iki? 2 bulan. Ya Allah, 2 bulanan. Oh my god. Enak banget, Nak. Kayak wong mlaku.